Halo guys, selamat pagi. Pagi-pagi ke pasar tradisional saya, guys. Melihat sayur-sayuran yang murah nih, joysam sekilo 2 kilo rongkong 18. Jadi karena ini masih pagi dan masih seger, kita tengok-tengok sayuran apa aja yang saya minati gitu ya, guys ya. Jadi tumpuannya ya sama aja, guys. Dimana-mana yang namanya pasar tradisional itu ya nggak di kampungnya kita, nggak di luar negeri ya sing ini ki. Cece ayo yapsin engkoy. Nah, kok lek tomat, lek jahe ya guys ya. Se. Kok enggak nih sempit-sempit ki reket kok celokan aku. Aku arep golek tomat. Ya ta? Lek tomat rasa akeh-akeh, loro ae. Terus mungkin ini kan masak cuma bawang putih jahe sih guys, jadi aku tak tuku. Oke, bawang putih terus hake-hake mau nanti nonton pasar terus ya, ngkoy, ngkoy ayo, tak lah coba ya lah oh oke sehingga ini enak, aku tak boleh wortel si jahe rasa hake-hake mergane kan orang mendino sih ya cuma lek pas nge campur-campuran sayuran ngono kae lo guys. Jadi nggak perlu akeh kuki, yang penting nggih campuran enek wong yo agar aku karo mbah kutok to. Jadi ora usah nemen-nemen nek blanja, rasa gede-gede juga. Ngono. Kayak saya aku senang sayuran pait iki. Ya to, tapi yang paling penting tak goreki dina iki adalah tomat, bawang putih, jahe. Karena di sini masak ya ki mau bawang putih, jahe, saus tiram wes paling siau. Mbok nek jahe iki sebenarnya apik tuku sing ngene iki apa sing wis ngene iki? Lek ngene kan termasuk garing ya, guys. Jadi kan kayak rosoknya meresep ngono lho rumah saku ki. Wis garing ngene iki, tapi nek ndelok niki apik seger-seger sing teles ngene iki. Ya toh? Jadi aku tak rasa gede-gede lah. Rasa gede-gede. Iki ya paling ya sudah ingin garing ngecer jawane wis ngene wae. Ya toh? Ning kene iki ya nek kates sih lho guys. Ini kayak blonceng tapi itu blonceng. Wis iki tomate loro, jahe, bawang putih karo golek sayuran ning ngarep niku. Apa jane pengen tuku gobes? Sayuran iki nang omah ya seenek. Aku tak ganti sayuran ning ngarep ae, ya. Sayuran ning ngarep kae aku tak golek. Oh, Mei. Sayuran kono kok tak golek iki lho. Apa jenenge? Iki jenenge Pak Coy, iki selada, iki mbok sayuran apa kok gak ro. Iki lho. Sayuran iki. Sayuran iki selebor tapi selebor sing 6, guys. Selebor iki sing 6 iki enak dioseng, enak dimasak apa-apa enak ya legi ngilalapan entah ya kenek. Iki lek wong kene ngono kuwi, ya toh. Joysam dingi cek mari entek tok. Dadi ora mungkin aku tuku Joysam meneh ya. Tapi tak golek apa? Saya aku tak golek pare wae. Mbahku kan seneng pare karo ndok digoreng ngono kae. Tapi parene tuwles. Iku bosok. Ora apa-apa wis siji wae. Aku ubi nang omah isih ana juga, dadi ora usah tuku. Masalah buah iki jajale aku tak golek. Liti ketok ah. Yaman. Yaman. Oke. Okay. Ayo kot ya. Sukses. Hai hai hai. Ngam. Kayaknya enak kuwi aku tuku kuwi guys rong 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 puluh. 20 di sini berapa teh? 4 6 8 10 20 ning kono kae 18 di sini ger 6 tapi memang oke banget. Jadi aku jajal sing iki. Jajal sing iki. Awas. Tadi apa mana ya jeruk-jeruk ya padu wae terong gak mungkin aku tuku terong aku sendiri rapati seneng terong ya toh wes lah ngono wae. Kayaknya cukup wong sesuk ya wis minggu ya paling dimasak ya dino Senin. Maaf oke guys, terima kasih sudah melihat pasar pagi ataupun pasar tradisional yang ada di Hong Kong. Terima kasih, sarang heyo.